Dawuh iki genah berbicara tentang ikhlas, bahwa suatu amal kok tanpa ikhlas itu seperti materi atau badan tanpa nyawa. Maknane ya mati, mayit. Tapi suatu amal apa mesti mati enggak ada ikhlasnya? Ya tetap ada. Tapi boleh jadi ikhlasnya cuman kecil. Tadi saya katakan diibaratkan seperti HP, baterainya tinggal 1%, 2%. Amal setiap kita pasti ada ikhlasnya minimal dalam niat. Salat Allahu Akbar, ya salat mesti eling Gusti Allah. Meskipun ku terus jengklat-jengklit ora eling Allah blas ora madhep Allah. Nah, itu. Jadi nek mpun ngoten awake dhewe kudu berjuang untuk ikhlas. Lah ternyata di kitab ini apa sing tak contohne mau kuwi durung masuk ijekan. Ngono lho. Nyapa ngono? Karena nang kene iki ikhlas dibagi telu atau ada 3 tingkatan, 3 derajat. Yang pertama tadi ikhlas paling rendah sendiri, ikhlasul ubad. Ikhlasnya orang yang tukang ibadah. Yang kedua, ikhlasul muhibbin. Ikhlasnya orang yang pecinta Allah. Yang ketiga, dasar ikhlasul arifin. Ikhlasnya orang yang sudah ma'rifat. Loh, ahli ibadah saja ikhlasnya kuwi mau, kuwi ikhlas paling elek. Lah kok ngono? Diterangke ten mriki bilih ikhlase wong sing ahli ibadah ya kuwi dhek iki wis ora riya. Ayo Kang. Dhek ngamale wis ora riya, wis ora pamer lho. Hebat kan ora riya berarti ikhlas. Ora langsung ngono. Dhek wis ora riya tapi orientasi dan tujuan ibadahnya karena golek swarga, wedi neraka. Dan dia merasa bahwasanya karo Gusti Allah kayak kontrak-kontrakan. Ikhlas model apa? Model pekerja. Gusti, aku mbiyen wis ahli salat, aku ahli zikir, aku ahli ibadah, aku mbiyen wis nang donya wis saleh, aku kudu mlebu swarga. Ajake karo Gusti Allah mudhok-mudhokne. Aja ngasih aku mlebu neraka. Ha iki. Mbiyen wis tak ikhlas-ikhlasne tenanan. Ya ora tak pamer-pamerke. Bener dia mungkin selamat dari riya, tapi tujuannya kurang murni karena dia mencari bayaran. Ngono lho. Seorang yang mengabdi karena mencari bayaran lah ya pengabdiannya ora tulus ta. Sampean misalnya Kang ngabdi nang aku, bahasan ora tahu tak kei duit terus males-malesan, ora niat mengabdi, karena duit, ngene lho. Oh, iki ora dikai jajan, ora kei duit, ora kei anu. Moh aku karena duit. Padha ngene iki. Seorang pengabdi yang sesungguhnya dia akan mengabdi tanpa memperhatikan mau dibayar apa tidak. Karena dia itu punya rasa mahabbah yang tinggi. Nah, itulah makom yang kedua. Makom yang kedua tadi apa? Ikhlasul muhibbin. Ikhlasnya orang-orang yang mencintai Allah. Tak contohnya langsung misalnya Kang sampean misalnya mengidolakan karo aku. Wih aku pokoknya manut karo ape. Aku pokoknya idola karo ape. Aku pokoknya cinta karo ape. Wis gara-gara dasar itu nggak peduli. Arek dikek duit, arek ora, arek dikapakne, arek dianu. Enggak. Wis pokoknya karena cinta. Neng kono aku mbuh rekoso, mbuh ora, mbuh penak, mbuh ora, wis ora tak pikir. Pokoknya sementing aku ngabdi. Lah, ikhlasul muhibbin ki modele ngono. Dia akan beramal orientasi dan tujuan niatnya amal bukan karena pengen surga, bukan karena takut neraka, tapi karena memang pengen mencintai dekat dengan Allah. Mengapa kok kamu pengen dekat dengan Allah? Mengapa kamu mengagungkan Allah? Mengapa kamu menyembah Allah? Karena Allah memang layak atau patut untuk disembah, untuk diagungkan.
Aku khidmah karo Pak Yaiku. Wis ora krana diwai apa, ora wis pokoke. Karena Pak Yaiku ki pancen wong alim, wong soleh. Memang seharusnya orang alim, orang soleh harus agungkan. Lah aku ngabdi niat ingsun mengagungkan orang alim, orang soleh, mengagungkan ilmu. Sebagaimana perintah Allah, perintah Rasulullah. Oh, ora peduli. Engkono-engkono karo kiyaine dipelosoro di macem-macem karo kiyaine pokoke dikapakne dhek wis ora ana mangkel, ora enek nesu karena dia saking cintanya. Karena saking cintanya sama Allah, seperti dawuh Rabi'ah tadi. Ya Allah, aku mengabdi, menyembah, beribadah kepadamu bukan karena takut neraka, bukan karena pengen surga. Ngono lho. Tapi karena aku memang mencintaimu. Wah, ngono lho. Lebih dur. Ya iyalah. Siji karena bayaran nek bayarane ora lancar lah ya mandek to pengabdiane. Tapi karena rasa cinta, bahkan dia berani untuk rekoso kehilangan macam-macam. Kayak wong sing mencintai ngono lek lera berkorban to. Dan udan kehilangan duit nekokne bakso karo yayange los. Karena cinta. Loh, ikhlasul muhibbin itu seperti itu. Ya, dhewe nang ikhlas derajat pertama kayak mau oke lah. Wedi mlebu neraka, pengen surga. Tapi nek iso didhuwurke, wis ngibadah pokoke ngibadah, menyembah Allah. Allah memang patut untuk disembah. Salat itu memang adalah salah satu cara untuk mendekat kepada Allah, bukan karena takut neraka. Ngono, nang atine niate ngono. Pokoke ngibadah. Kabeh sing diubahne krana Allah. Allah memerintahkan untuk golek duit diniati sing apik. Kerja diniati sing apik. Ngibadah sing mahdhah diniati sing apik. Serawung karo sepadha kon Gusti Allah kon apik apike kabeh. Bukan karena mengharap balasan. Aku karo tangga ki kudu apik. Nek ora apik aku engko disalahi karo tangga. Ora ngono wis nek muhibin. Nek muhibin dia akan saya wajib berbuat baik kepada tetangga karena berbuat baik kepada tetangga adalah perintah Allah, perintah Rasulullah. Tetanggaku arek apik karo aku ora peduli aku, terserah dhek. Urusane dhek karo Gusti Allah. Lho, ku muhibin. Lah nek tingkatan pertama kayakmu kan cek pikir-pikir. Nah, wonge jahat ya tak jahati. Sosok ngono modele. Nah, iku wong sing amal model transaksi, model bayaran. Lah ngamal awake dhewe ya nang kono tapi ya semakin dikurangi toh menuju ke derajat ikhlasnya muhibbin. Kemudian yang terakhir paling tinggi sendiri mau ikhlasul arifin. Awake dhewe ra teko iki. Ya. Piye mujal? Dia itu sudah merasa tidak punya daya kekuatan dari dirinya. Yang menggerakkan dia, yang membuat dia diam, membuat dia ibadah, membuat dia amal soleh, ataupun ketika dia diam, ketika dia tidur, ketika apapun obah, dia wis merasakan semuanya itu disetir Allah. Dia sudah tidak memiliki badannya. Seakan-akan ngono kan. Aku enggak punya kekuatan, aku enggak punya daya, aku enggak punya apa kuwi istilahnya milik diriku itu aku enggak punya apa-apa. Aku iso salat karena nang Gusti Allah dikai kekuatan salat, awak kuat salat, pikirane nyambung salat, atine nyambung salat, enek hidayah Gusti Allah. Lho ora enek kan sing ngarep nang awake dhewe. Lah nek sing nomor 1 kemu kan Gusti Allah, aku wis rajin salat, rumangsa duwe salat. Nek sing wis makrifat iki, ngono kan. Aku pinter. Aku pinter ngaji. Halah Gusti Allah gawe aku pekok ya iso. Ujug-ujug digawe stroke ngono ya pekok langsung to. Utawa ketika dalam perjalanannya aku mbiyen didadekne wong sing ora seneng ngaji, aku ya golongan ora iso ngaji. Ditakdir Gusti Allah kok gelem ngaji sithik-sithik aku duwe ilmu. Berarti ilmuku iki dudu ilmuku. Berarti ilmu iki dudu milikku. Iki kabeh la haula wala quwata illa billah. Salat iki sing nggerakake Allah.
Loh, aku kok wayah males salat. Iki senggerake ya Gusti Allah. Wah, bahayane ngene kadang. Hati-hati nek makrifat pancen. Dhek kudu syuhud tenan. Syuhud iku pokoknya dhek sudah merasa tidak punya daya dan kekuatan pada dirinya. Apa sing diobahi kesehariane dhek wis laku apa wae semuanya adalah karena billahil aliyil azim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ya rasa jeru-jeru ngomong iki orang paling ora teko. Lah iyalah gerakannya jarane gerakannya Gusti Allah. Tapi kok sajake ora runtut ngono. Ora runtut iki maksudnya awake dhewe jek seneng, mungkin akeh salah akeh dosane. Engko terus rumangsa kuwi la haula wala quwata illa billah. Ora runtut kan. Karena pancen durung makom. Tapi awake dhewe ngerteni bahwasannya orang-orang yang sudah makrifat itu seperti itu. Lah nek kamu berbuat karena rasa cinta sang nomor loro kamu sehingga enggak menginginkan balasan pada yang dicintainya. Sing terakhir iki dia berbuat maupun tidak berbuat itu dia aslinya tidak punya dirinya. Cara wong seneng misalnya wis nyerahne nduwir batin lah. Mbah Yai kula serahke nduwir batin kula ten jenengan. Arep jenengan pateni kula ya ikhlas. Kasarane omong didhuwurke ngono. Karena wis rumangsa ra duwe dheweke, dirinya sudah tidak punya. Dirinya sudah diserahkan kepada yang dia hadap, yaitu Gusti Allah. Ngono lho. Lha iku kan rasa ikhlas ngelos wesan. Ya kaya kowe mau, Pak Yai, wis tak serahne awakku dhahir batinku, ora jenengan puloso ora jenengan antemi ora jenengan pateni ikhlas kula. Iku selos to kuwi. Berarti serah duwe awake dhewe. Lah wong makrifat ki ngono kuwi. Anggone dheke ngubung marang Gusti Allah. Dhek kok ahli ibadah, enggak enek blas secuil pun pengaku-ngakuan aku ahli ibadah. Ora. Bahkan ketika dhek misale digawe misale ora ahli ibadah atau digawe meneng, digawe turu pun dia merasa bahwasanya itu sedang digerakkan oleh Allah semuanya. Tadi kan baik geraknya maupun diamnya semuanya adalah karena Gusti Allah. Lah nek kan ora ta? Ngibadah rumangsa, wah aku rajin ibadah. Engko mbasan turu dhek ya rumangsa. Rumangsa apa? Ngikuti hawa nafsu. Lah ngono kuwi cek ora. Karena masih ada hubungan dengan dirinya sendiri. Aku pengen sholat tok. Lho aku kan, aku pengen turu aku. Wong wis makrifat kuwi, dhek iki seakan-akan urip iki wis kaya mlaku dhewe ngono. Dadi karepane dhek iki kaya ora ana. Disetir karo Gusti Allah. Karena wis ilang keakuane iki. Aku wis ditakdir Gusti Allah ngene iki. Los dhek. Aku ditakdir Gusti Allah miskin iki. Oh, dhek mata duitan. Ya ora teko kuwi jenenge. Kuwi makrifat palsu kuwi. Aku ditakdir Gusti Allah males salat iki. Allah. Iki makrifat palsu kuwi. Takdir Gusti Allah insyaallah nek ngersakake awake dhewe makrifat ya mesti awake dhewe didadekke wong sing cedhak Gusti Allah tapi dengan tidak merasa punya kekuatan. Contoh misalnya awake dhewe ditakdir sewengi muput dzikir, sewengi muput salat tapi belas secuil pun enggak pernah merasa itu adalah kemampuannya, kekuatannya. Kayak rumangsa awake wis kaya robot, wis kaya wayang. Wis rasa jeru-jeru ora bakal makome paling. Awake dhewe tingkatan nomor 2 mawon pun sae beribadah kepada Allah, menyembah kepada Allah dengan rasa cinta ikhlasul muhibbin. Wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillah.